warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha as-surur bis-saghirah wal farah biha. Wa minha lan iku setengah saking sebab as-sururu utawi seneng-seneng bis-saghirati kelawan lakoni dosa cilik wal farahu lan bungah-bungah biha kelawan saghirah. Fakullama ghalabat moko ing dalem semangsaning lindih apa halawatus saghirah fakullama ghalabat moko ing dalem nalika moko ing dalem semangsane lindih apa saghirah halawatas saghirah ing manise dosa cilik indal abdi ing dalem umure kawula kabura mongko gedhe wa aguma lan agung apa asaruha labete dosa fitaswiti qalbihi ing dalem ndadekaken irenge atine abdu. Sebabe dosa cilik iso dadi dosa gedhe. Sing nomor sekawan nggih punika as-sulur saweneng. Dadi oleh nglakoni dosa niki saweneng. Wis roh nek kapan iku dosa tapi diseneng-seneng. Bila perlu tasyakuran mergo nglakoni dosa berhasil. Contone nggih kados tiyang ucap ngeten, ama ra'aitani kaifa mazzaqtu 'irdahu. Delok aku berhasil membuat dia merasa harga dirinya tercabik-cabik. Aku berhasil membuat mereka merasa malu. Jadi ngumbar eleke wong dan itu berhasil. Dan iki dia senang, di sisi yang lain kesenangan dia membongkar kesalahan orang lain itu merasa susah. Dan iki termasuk dadi dosa gede. Sebab dosa cilik niku nek kapan pun terasa nyaman, terasa manis, kabura wa aduma atharuha, niki efeknya luar biasa di dalam menghitamkan hati kita. Dosa niki efeknya luar biasa. Cuman kadang-kadang kita niki mboten sampai sangonten ngoten, mboten sampai mikirno efek daripada dosa itu. Bisa jadi dosa itu ditutupi oleh Allah sehingga efeknya tidak tampak. Mangke tenggene akhirat baru dipun tinggalaken kali Allah. Satu hari Abu Hurairah niki nate dipun sowani dipun panggihi tiyang estri. Yang estri niki kalih mular boten. Abu Hurairah tos pundi kula niki? Napa kula niki zina? Kula hamil. Kula nglahiraken yuga kula pejahi. Ningali tiyang estri sing kaya ngoten niki Abu Hurairah, wah. Sampeyan iki pol-polan nglakoni dosa. Wis zina nglahirno lajeng dipun pateni, wis gak ana sampeyan kesempatan tobat iki gak ana. Allah sangat murka dengan sampeyan di neraka tempatnya. Begitu tiang istri mendapatkan jawaban itu semaput, nangis menjerit sampai semaput.
Lajeng Abu Hurairah wangsul teng griya. Sedaya sahabat lan tiyang-tiyang saleh niku angger dalu nggih. Niki selalu ngecek mulai bangun pagi sampai dia mapan tilem. Niki ngecek sehari semalam itu apa yang dilakukan. Apa yang dilakukan? Kalau ada kebaikan, puji syukur dumateng Allah, mohon ditambah kebaikan itu. Nek kapan wonten dosa langsung nyuwun istighfar, nyuwun ngapura dumateng Allah. Bahkan wonten dawuh Imam Al-Makhul Asy-Syami, wong niku nek kapan mapan turu lajeng piyambake mboten mikir perbuatan selama sehari semalam, nek kapan apik muji dhateng Allah, nek kapan elek istighfar dumateng Allah. Iku kaya dene wong dagang lajeng tutup dagangane mboten mikir bathi lan rugine. Tiba-tiba saja bangkrut mboten mawon. Abu Hurairah niki mikir, ya Allah, jawabanku mang bener ta salah yo. Wong ana Kanjeng Nabi masih ada di tengah kita. Saya memberikan jawaban kok ngawur ngono yo. Bener tak gak? Sowan dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dos pundi kula wau kepanggih tiyang estri. Piyambake tanglet urusan perbuatane. Apa perbuatane? Zina lajeng mejahi yugane ingkang hasil saking perzinahan. Terus sampeyan jawab ya, kula jawab mboten teng ngapura kali Gusti Allah lan tempatnya di neraka, diadab kali Gusti Allah. Ya Allah, Abu Hurairah, cik ngawure sampean jawab. Sampeyan gak eling dawuh Gusti Allah, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqq wa la yaznun. Wong sing ora nyembah saliyane Gusti Allah lan ora mateni awa-awaan kecuali sing diharamna karo Gusti Allah kelawan hak, lan gak tau berbuat zina. Wa may yaf'al dzalika yalqa athaman. Orang yang melakukan semua itu maka dia jatuh dalam perbuatan dosa. Dan seterusnya sampai Kanjeng Nabi macaken ayat illa man taba wa amana wa amila amalan sholihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahim. Kecuali wong sing tobat, beriman dan beramal soleh, itu mereka akan diganti keburukannya dengan kebaikan selama dia mau bertobat, beriman dan beramal soleh. Jadi bertobat, beriman dan beramal soleh. 3. Tobat, iman dan beramal soleh. Mboten namung tobat tok lajeng mboten dibarengi kalian amal soleh. Allah ngawur. Kaget Abu Hurairah, ya Allah, jawabanku nemen tirune iki. Akhirnya madosi tiyang estri niki badhe menunjukkan jawaban saking Rasulullah bahwa dia diampuni oleh Allah selama mau bertobat. Digoleki beberapa hari sampai diwadani lari alit bahwa Abu Hurairah sedang gila. Jadi digojloki dipun wadani kali lari alit-alit, mereka Abu Hurairah goleki wong kapatek bener. Hurairah saiki wis gendeng. Mboten peduli, yang penting dia meluruskan sebuah kebenaran apapun anggapan orang. Nah, jadi mboten peduli image-nya seperti apa di mata orang lain, yang penting kebenaran harus ditegakkan. Begitu ketemu kali tiyang estri sing lampahi zina lajeng nyuwun fatwa wau, dijawab, Bu utawa Mbak, ngapunten, jawaban kula wingi ternyata mboten leres. Terus Kanjeng Nabi panjenengan dipun ngapunten kali Gusti Allah selama panjenengan purun taubat. Mungkin waktu niku dereng wonten ayat rajam. Nah,
Akhirnya saking senengnya nek kapan ada kesempatan untuk bertobat, seluruh harta bendanya yang bisa dijual lajeng dipun damel tasyakuran atas kebahagiaannya bahwa dosanya diampuni oleh Allah. Walaupun waktu niku secara jelas piyambake apakah diampuni apa tidak, tapi yang jelas ada ayat yang menjelaskan kata Rasulullah tentang diampuninya sebuah dosa apabila mau bertobat. Bahagia. Nah niki, jadi seneng niki pun sampai nglakon itu seneng. Kita kadang-kadang nggih nyuwun sewu mengupload sesuatu yang tidak pantas, yang membuat orang ini merasa jatuh, yang membuat orang ini merasa sakit. Justru kita berbahagia dengan banyaknya orang yang melihat. Roh wong-wong nek kapan dae gak bener. Keburukan harus ditutupi, tidak harus ditampakkan kepada orang lain. Mila hati-hati sakniki niku gampang nyebarno eleke wong sing merupakan dosa yang kemudian menyebar. Wa minha ayyatahawana, termasuk dosa cilik dadi dosa gede. Ayyatahawana bisatillahi alaihi wa hilmi, ngentengno tutupe Gusti Allah terhadap dosanya, ngentengno sifat alise Gusti Allah dan ditundanya akibat buruk dari dosa itu. Riyen dipun aturaken setiap dosa menimbulkan dampak yang tidak baik. Apakah dampak itu diberikan Allah di dunia atau di akhirat? Ini pasti. Selama niki kula jenengan sedaya dihormati tiyang, selama niki kula jenengan diagung-agungkan tiyang, soalnya tiyangnya mboten semerap elek sampean. Coba kita bercermin meresapi awake dhewe. Lamun kita niki tiyang sing gak ada pengetahuan tentang hal yang dianggap dosa, pasti kita merasakan bahwa awak ini dosa. Tapi orang lain tetap menganggap kita niki mulia. Mergo napa? Mergo ditutupi kali Allah. Allah niku suka menutupi keburukan hambanya. Allah niku suka menyebarkan kebaikan hambanya. Lah kok dadak wis ditutupi karo Gusti Allah, Allah gak apa-apa kana wong kok. Kana wong. Aku nglakoni dosa kana wong. Jadi dia terus-menerus melakukan dosa karena tidak tahu orang lain niku. Wala yadri annahu innama yumhalu maqtan liyazdada bil imhal isman. Dhek mboten semerap nek kapan dosa niki napa ditunda kali Allah, akibatnya, efeknya, dampaknya niki karena memang maqtan, Allah murka, sangat murka supaya orang itu terus melakukan dosa terus dan terus. Nanti pada akhirnya Allah suatu saat mencetuskan dosa itu dan kemudian dia merasa menyesal di kemudian hari. Nek ejek nang dunya ejek gampang. Maksudnya ejek saged dandani mergo ejek ana kesempatan urip. Tapi nek kapan dosa niki ditunda kali Gusti Allah dikekno sak musim mati pun wis getune mboten karu-karu. Nah, padahal alimat nafsun maqaddamat wa akharat. Ketika manusia melihat hari kiamat datang, atau ketika manusia menghadapi kematian, dosa sing biyen iku semerap, sing biyen tau lapo wae niku semerap.
Mulai kadang-kadang tiang niku dalam kondisi tidak sadar, sakit niku berbes mili, ditakoni wis gak iso ngomong, wong jane wis lorone wis parah, berbes mili. Mungkin nangis itu Soviet. Nah, niki sangat berbahaya menawi kula jenengan sedaya ngremehno dosa sing ditekuni, merasa aman dari dampaknya. Ketahuilah bahwa itu ditutupi kali Gusti Allah. Wonten tiyang rumiyin sampai nangis 40 tahun, eling dosa biyen nalika piyambake ketekanan tamu dulure. Ditukono iwak asin klothok niku. Zaman tabiin niku. Lajeng piyambake ngekeki daharan dulure niki golek digawe weso. Iwak niku lak habis. Nah, gara-gara jupuk lemah ten pagere napa ten karangane tanggane. Supados piyambake ndamel wecik kalih napa kalih lemah kalih pasir niku. Niki teringat dosa niku terngiang-ngiang sampai nangis selama 40 tahun. Iki jane dampai apa ya? Nah, kita kadang-kadang niku dosane wong mboten krasa nek kapan niku dosa. Bahkan kita seneng nglakoni dosa. Niki mpun sapi. Wa minha ayyatiyadz dzamba ala satillah. Sing sateruse sing nomor 6 sebab niki dosa cilik dadi dosa gedhe nek kapan lakoni dosa wa yudhirahu bi ayat ba'da ityani. Nglakoni dosa terus ditampakkan kepada orang lain, diviralkan dosanya. Dosa diviralkan. Wis usume sak niki. Bi ayat qurau ba'da ityani. Dhe'e manten lakoni diomong-omongno nek sakniki nggih diviralno lah, diupload. Au yati fi masyhadi ghairi. Atau dia melakukan di tempat umum. Nggih nyuwun sewu, kadang-kadang gak poso Ramadan ngoten niku di tempat umum padahal tanpa sebab. Arek nom-noman nggih, biasane arek nom-noman ditampakkan di tempat umum atau nglakoni dosa napa lah gampangane. Atau bahkan kita kadang-kadang goleki eleke wong lajeng disoting, di-shoot. Diberitakno tengene tiyang sanes dikai komentar miring supaya wong liya roh keburukan dia dan nggih nyuwun sewu zaman sakniki kan saling melemahkan satu sama lain. Padahal podo-podo Islami, jangankan podo-podo Islami, kita mempermalukan orang kafir saja mboten angsa. Nah, kita mempermalukan bangsa kita sendiri, sak agama podo-podo nyembahi Gusti Allah, mempermalukan dengan cara menunjukkan kesalahan, kebodohan orang lain. Itu sering tanpa sadar menunjukkan kebenaran dia dan kemudian mengolok-olok kebodohan orang lain. Dan itu kita nikmati. Mboten kula sebutaken wis pokoke sing penting ada nada-nada penghinaan kepada kesalahan orang lain. Nah, niki berbahaya nek kapan dosa niku ditampakkan kepada orang lain. Nabi Nuh mawon nate ngilokaken mboten niat ngilokaken sejak-sejak. Wonten asu sing welek rupane ngoten. Dipun cacat kali Nabi Nuh ana asu kok welek ngene kok moto. Jadi motone niku cacat setunggal.
Niki mawon dielingaken kali asu sampeyan ngilono aku. Sampeyan iki ngilono aku mergo ngilono sing gawe aku apa ngilono aku? Nek ngilono aku gak kepingin duwe awak saya kaya ngene. Iki karepe wong sing gawe aku. Tapi nek kapan sampean ngilokno sing gawe aku sampean lho sapa sing gawe aku? Berarti sampean ngilokno pangeran. Lho ngoten niku Nabi Nuh nangis beberapa tahun mulane dipun juluki Nuh. Nuh niku wong sing nangis. Niku rumiyin nggih, wong-wong zaman rumiyin. Mulane beda banget kehidupan zaman rumiyin di awal-awal Islam kali sak mangke niku. Terus fa inna dzalika jinayatun minhu ala satillah alladzi saddalahu alaihi wa tahrikun li raghbati syarr fi man asma'ahu tambahu. Wong lakoni dosa sing diviralkan atau di tempat umum niku ada berapa pelanggaran. Yang pertama, jinayatun minhu ala satillah. Dia merobek tutupe Gusti Allah. Dia malah menyingkap tutupi Gusti Allah. Jadi kalau jenengan sedaya nglakoni dosa itu ditutupi kali kowe, tambah sampean buka kesalahan satu. Yang kedua, mendorong orang lain untuk berbuat sesuatu sama dengan sampean. Artinya niru sampean. Napa malih sing tuwek-tuwek ngene iki ngarepe anak, hati-hati. Nggih. Kadang nyetel musik, barang ngoten niku sak senenge dhewe. Ya senajan halal ya, ana sing haram barang musik nggih. Wis katakanlah sing halal mawon wis. Halal tapi mboten pantes lak wonten. Halal tapi mboten pantes. Kados kula ngeten iki sing pantes apa sama nek kapan ngira nyetel musik paling selawat nggih terbangan. Kula nyetel koplo lho ngoten lho. Kira-kira ya napa? Arane ngaji lho Pak Tony kupluan senengane Pak Tony iki setel bawanten karep kula. Sampeyan nek seneng iku hati-hati anak sampean. Seneng remi nang bali. Anake mlebu secara enggak langsung sampean mewariskan perbuatan remi niku tenggene anak-anak sampean bapak lakoni kok. Adu-adu petik sok meneng. Nek sampean seneng adu-adu petik, aja nang omah, nang alas kono lho. Nggih. Iku ditonton anak sampeyan. Dan itu membekas. Saelek-elek wong nek kapan mati dosane gak melok mati. Awake mati tapi dosane ejek urip. Iki sing sapi-apike wonge mati tapi kebaikannya masih terus hidup. Makanya sing api-api ditampakkan. Nek kelakoni elek dipikir dampaknya seperti apa? Dampaknya seperti apa? Wa minha ayyakunal mudhnib aliman ayyakuna mutim aliman yuktada bih. Nomor terakhir sebab dosa cilik dadi dosa gedhe sing lakoni dosa niki wong alim, kiai, tokoh. Sampeyan bayang wong alim, tokoh bisa. Nah, niki yang menjadi panutan masyarakat. Niki hati-hati tiang napa di tengah-tengah masyarakat ini. Kita niku ada di dalam pandangan orang lain. Fa idza fa'alahu bi haitsu yara dzalika minhu kabura dambu. Nek kapan tiang alim niki nglampahi dosa, lan dosa niku dipun tingali kali tiang kathah kabura dambu.
dosa nih iso dadi dosa gede. Nggih niku wae dampaknya. Mungkin dia tobat dan dosanya hilang. Jadi wong alim gonceng arek wedok misalnya. Kontak ganti sing digonceng. Utawa guru gampangane guru nggih. Guru wong alim tokoh masyarakat pacaran. Iki hanya contoh guyonan mawon. Digelem karo wong lho. Goncengan balak-balik. Nah, piyambake menyadari bahwa perbuatannya itu dosa. Ya Allah, aku biyen kaya ngono dosa. Mungkin dhek sadar dosa lajeng taubat ilang dosane. Tapi perbuatan itu sudah kadung digelok wong, lajeng dipun tiru kali tiyang sanes. Pinten sing semerap perbuatan sampean dan dia meniru perbuatan sampean. Nek nyuwun sewu wonten lare dipun critani tanggane tentang perbuatan bapaknya, tentang perbuatan orang tuanya biyen semerap karena keburukan orang tuanya. Begitu piyambake semerap berita buruk tentang orang tuanya, akhirnya anak niki menganggap remeh orang tuanya, dan apa yang dilakukan ini belum apa-apa apabila dibandingkan dengan orang tuanya. Bayang-bayang dosa yang dilakukan oleh orang tuanya sudah terlanjur diketahui oleh anak, mendorong anak untuk mengikuti hal yang sama yang dilakukan oleh orang. Lho niki dampak. Makanya dosa niki mpun diremehno cilik utawa gedene, tetapi dampaknya yang luar biasa. Wa fil khabar man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha la yunqasu min auzarihim syai'an. Dawuhe Kanjeng Nabi, sapa sing nglakoni keelekan dia akan mendapatkan imbas dampak dari keburukan itu, kecil atau besar dia pasti akan mendapatkannya, pasti. Wa wizru man amila biha, dan dosanya orang yang mengamalkannya, dosane wong sing nglakoni. Dadi sampean nggih nglakoni dosa. Tak dosa niki dilihat orang. Nah, ketika jenengan sampun sedo, dosa niki masih terlihat. Tenten boyo niki nate guru kula cerita biyen niku kula tasik dereng ten mriku. Santri niki dipun tawari, nggih pondok dipun tawari ningali film dokumenter dari pemerintah. Padahal waktu niku Mbak Yai niki melarang mpun cacak film TV mawon mboten angsal ten kene pondok niku dadak bersama-sama ningali film dari pemerintah. Keamanan mboten saged jawab, tapi santri oleh kepingin seneng masih film welek, tapi nek santri dadi film apik oh nek gak tau ngelok TV, gak tau ngelok film kali Yai tasih Bayi Marzuki niku wis bapalah. Terus diomongi mari ngono tobat lho cah ya. Jadi pesan itu sangat tajam. Wis gak apa-apa lah, tapi mari ngono tobat lho ya. Jadi cara ngomong larene wis gak oleh, mboten. Menunjukkan bahwa itu adalah dosa, mungkin ada dosanya. Nah, ketika niku nyuruh untuk bertaubat supaya ada kesan bahwa itu adalah dosa dan diampuni.
Nabi Adam niku diterima dosanya, diterima tobatnya gara-gara mengakui bahwa itu adalah perbuatan dosa. Iblis mboten diterima tobatnya gara-gara mboten ngakui nek kapan pembangkangan itu adalah perbuatan dosa. Dan kita kadang-kadang menutup-nutupi perbuatan kita bahwa itu adalah tidak dosa. Jadi hati-hati nek kapan kita niki nglakoni napa mawon nggih. Napa malih nek wis dipanut wong. Kula niki serba uwangen, kula niki kadang-kadang kepengin suwalan ngarepe omah ngoten digelok arek-arek sukan pun. Kepengin takokan niku. Adi ya masih sarungan tok obrat pokoke sementing gak ketok suwalan. Adi perlune nyapa kita niki diinceng kali lari-lari, diinceng kali tiyang. Napa malih kula muaji ngalor ngidul wis mboten saged obah mboten. Mboten saged obah. Walaupun tidak dosa tapi itu merupakan harga diri bagi orang yang mengajarkan sesuatu niki muring-muring mawon Bang. Niki mulane kadang-kadang orang baik itu terdorong oleh situasi. Dan itu memang pertolongan Allah. Seandainya bahkan kalau ngeten ngomong dengan apa? Seandainya karena ngaji, mungkin jamaah aku wabot. Wabot wis lah. Berbuat baik mungkin berat karena tidak ada situasi yang mendorong. Makanya berbahagialah apabila sampean berada dalam situasi yang mendorong sampean untuk melakukan taat dan dumateng asanipun Allah. Karena banyak di sana orang yang tidak punya dorongan. Akhirnya belabas melakoni keelekan. Wa kama yatadha'afu wizrul 'alim 'ala dzambi fakadzalika yatadha'afu thawabu 'ala hasanah. Dosane wong alim atas dosa yang atas perbuatan yang dilakukan niku menjadi berlipat ganda sebagaimana ganjarane nglakoni kaapian niku berlipat. Idzat tabau fi'lahu, apabila mereka masyarakat itu mengikuti perbuatan kita. Nggih nyuwun sewu. Kula pamane nggih duwe damel. Kula nanggap orkes milih sing biduan sing udele ketok-ketok misalnya. Saman tak undangi, udele ketok. Nek udele mboten ketok sing mboten napa-napa. Mboten napa-napa dalam arti biasa lah. Dadak jenengan menyaksikan itu. Ngundang sapa iki yai iki tapi diselingi ambek orkes apa sing megol-megol niku nggih. Sing biasae nang kene video nang kene niku lho. Apa iku bis-bis niku lho. Nggih. Larane kadang-kadang kula teng ajeng dhewe ngeteno ziarah ngoten kate di setel apa? Sagita ta apa iku? Ojo nek Gustane alah stelen ae wis. Waduh sukan barang. Sampai menyaksikan bahwa saya nanggap itu ngoten lho. Itu kula sampun pecah. Kula tobat, kula meresapi, aku ya Allah nuruti seneng hatiku bahwa perbuatan itu dilihat banyak orang. Saya tobat. Tapi tobat saya sudah terlanjur mengundang banyak orang dan orang itu terinspirasi terus. Satu hari mungkin 30 tahun, mungkin 20 tahun yang akan datang. Ya. Niku ana wong kepingin nanggap ana sing ngelingno. Wah, ojo isin. Alah godene Tony biyen. Godene. Nah, ini adalah dosa yang tidak bisa dipadamkan. Ya apa carane sampean madam? Maka celakalah kula jenengan nek wis kadung dosa digelok wong akeh dan itu sudah menjadi panutan, ya Allah. Iki bahaya banget. Selalu niki napa berlanjut dosa niku. Dan setiap mereka melakukan dosa, kita mendapatkan tambahnya rekening kita. Rekening itu, naudzubillah.
Mulane sedaya jamaah monggo saling ngelingno dan kita kalau dielingno matur syukur. Sampeyan gak pikir dampake, sampeyan gak pikir eling kok piye lho dan sebagainya. Oke. Niku mawon mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.